Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambuk sing lah, ambuk sing lah. Iki kok sampeyan sapa le? Aku arek kok. Aku lahan kok sori. Kok tulisane sing kok Dimas iki? Ya yo aku ora. Buka iki yo. Buka. Wis alhamdulillah, iki cecak pantur pun tak kaose pantur. Ini kita kok kaose rapat. Kok kenapa? Ukurannya piro aku ora ero. Oh, ora apa. Anggitu nek kirim wis tak kon ngabari iki mas tak kirim ngono dadi nek iki tak screen nek petro iki. Enggak. Permen. Permen kok gis iki. Eh, cek rapan gigis sama tuh. Permen coklat. Sama ini ya gigis ki. Menolak gigis kayak apa? Buat adik Rafan dan ya. Mak Damis. Mak Damis apa? Mak Damis iya pakai permen gitu gigis mana ya? Mak Damis juga permen kok. Ya. Gigis. Wah aku tak Akila. Akila. So up. Sakop. Buat adik Rafal dari Akhila, Akhila Shop. Oh, Akhila. Akhila Shop, enggak sayur shop. Sayur shop itu kita kan kayak di sini kan yo kok. Kita sudah lagi. Masuk. Yo lagi sedengan. Rafal lo sak pingan. Nggih. Yo celanane di kilo pensil. Yo. Iki gede iki. Gedhen. Iki gedhen. Nek iki yo gedhen. Senengane mobil iki ta iki. Iki masa gak kecilian kok? Gak lah. Kecilian lho. Kapan? Iki molor kok yo. Molor iki. Gak iko, gak molor iki. Ora. Iki kecilian kok. Masa? Iki sak anake. Oh, iki molor. Masa gak terang dia sae. Turu guys, wong guys. Mbok buka aku nambah nangis. Masa gak pas tadi, pas tadi. Sopi. Kita anggur iki, nek iki ngono kok ase iki guys. Nek kok ase gudi-gudi kok iki. Yo, Spiderman. Wah. Terima kasih Mbak Akila Shop. Mudah-mudahan diberi kesehatan jasmani maupun rohani. Dilancarno. Kula iki mboten cekap nek sak menten awake kula molor di. Koy bubet 4 bulan iki pisan. Ya wis iki ta Pak. Wah gigis. Waduh gigis. Kok suntikno Pak Babang wong ngene iku. Lah mana kok? Sudah jam piro? Jam 4. Udah Semarang neh guys. Oh, enggak mbak wajar. Wajar keseringan di kenapa? Benar itu main. Terus coba. Penak menlin. Kok kakean nih kok udah bisa lewat. Eh kok gak kowe ya? Kok gak aku Arifin, kita kan untuk terus. Nah si tak ngowo. Ya seneng memakai rokok. Sing tuwe iki maksudnya iki asu keseringan lho, ora entek iku. Dijak kowe iki. Sisi taek lho. Lah yo, lah yo. Kowe pelak piye yo? Iki nang kandang. Kok belum mek. Mari kandang. Bayu sekali-kali melak no yo. Iki nek pas prai mawon. Pas prai. Iki kecilian nek niku kecilin banget ya. Yo yo, kecilian gak iki. Nek sing putih abu-abu niku kira gede. Matur nuwun. Aku pokoknya engko belok. Mau melok apa? Mau Pak Sepur itu. Oh, Pak Sepur. Iya, Pak Sepur. Iki nang dia di melok karo karo dijaple ewe. Tukaran ae kok yo. Kok makane kok. Wis nang omah wis tuku yo, nerimo le pandum. Oh. Jangan terus ngerak rantai-rantai ya. Gak usah sementang kok. Utangnya rubar guys. Iya putai. Matur nuwun ya Akila. Mumpa diberi kesehatan kemudian kalau ini sementang kayak pelem kalau di. Oh, kayak pelem. Oh, gak sing Akila aksesoris gitu. Iya, iku igine Akila aksesoris. Igine Akila aksesoris. Itu dikepoin ya. Yuk. Aku berarti kayak Mbak Akila, orang lidah terus, tak kandani
wis sugih kok mbok kei los. Los. Rezeki anak soleh yang mbok banding-banding lo gak iso. Yo gak kok. Yo. Yo. Mugi. Rezeki anak soleh kok padha nopo. Apa kok? Hmm. Hmm. Nah, mana kok? Yo nah mana yo? Nggih. Baru ulang tahun. Habis tahun. Gambarane ngene iki guys, Spider-Man. Wah. Marvel. Iki ndek kae jaman kae blek. Blek iki. Blek. Iki anu ndek jaman kae iki wis enek kok. Iya. Kowe enek ya, kowe cek enek ya. Eh kok lunga-lunga ae guys nang hotel terus. Ngeri. Saiki wis turu hotel terus. Lah iki ambek sore apa ora? Gak mboten. Sengkel iki kurang belajar. Oh, kok ora tok ya iki? Terus dinten sih? Rong dino kira wah, syutingnya rong dino ya. Fully, full senyum. Wes sing tak tutup nang kowe, guys. Tak tutup nopo kok? Ku nyapu-nyapu opo. Man mie ayam piye kok kowe? Wah, rek kok iku bar mangan. Ah, iku dulu awake kok unik ya. Lah nggih, mungkin ora olahraga napa. Kowe tuh mundak pirang kilo kok saiki? 80 di. Ki mbok kongsat lho ora. Dek kae iki cilik iki, Jakarta. Aku neng omah tak timbang iki kok 75. Kok wingi iki pas kalau sadelah kalau 80 ku nyangkut iki. Walah 5 kilo ku. Nanti ki tahun nambah wayah kan iki. Wayah korban. Oh iya padha lemu awakmu. Tapi bobote akeh. Bajul wetenge mlenting yo. Mau kacek 10 kilo di 10 kali iki. Tak kon jajal tak bedil mau jalan naik apa aneh sih gak bisa lemui Suryo tok lu panjang cul dek kayak gak cul dek kayak ngomong dijak konten mangan dari ini gak wajah cili ya awak aneh deh gak bisa lemu awak ya lu pas tak tutup nopo tak tutup nopo kok tak sawer lagu ini apa kok sawer apa kok gak disawer bedanya apa terus serang manut aja gitu lo wajah ngorong ngono aja jape lu ngongir gue naik keselan gue malah ngurus si Arifin bingung ya yes, pokoknya semua naik semua terluan ya Mas Bayu naik mangan mangan Mas Eko wes mukum ko tambah sukses selalu bari kita sengaja di Mas Denny muser terus di ngir naik Mas Denny bopi mobil jadi borak emang dia tadi ngurus gue beri ini Mbak Indah gak bisa obat ya Mbak Bungku orang bisa nanti itu anu aja ini gak bisa gue beri kongkon nyileh mantari Mas Denny kok kono aja peng nyileh kono nyileh tok nah nyileh tok gue gak uga oleh disileh dorat tarat mae gue mantar akeh pembuk apa mantarnya akeh kok telung dino ya wes ono ditunggu konten berikutnya. Kayak dah teko aku ngeter no sopo. Niku le, terus iki pokok jam 3 jam rene. Terus kereta aku jam 4 piro demang ngoten makane kok gagenan oleh mriki lah. Lah terus niki wau kula tangkuti melih. Kereta nang jam pira Mas? 4:30. Pembohongan. Kerja nih kula, Mak. Membawa pembuahan publik pembuahan publik pemirsa mau ada terima mbok garap ya Fin ya Mbak Indah ada mbok garap kena apa? Supaya gue serah jadi semua ngira ada double konten kan tempat yang jenis deh wau oke kalau Bu Yuni kalau Bule kalau Mbak Ses deh wau obar mansak tompong lo kok sedih wau kita kan Bule nyedam lah pantesan akhir-akhir niki kok nganu mak nopo salwa niku kula nek metu sithik salwa gak mbok jak ngoten sering berduaan ngoten ya mak wah lah kok ngeten ket wingin niku mak ket niku lebar begini nantang beriki niku kok ngeten kok ada ego ya anu aku pengen gini cerita niku mak terus aku pengen ayo suapan berpikiran ben ambek kancane aku mbok turuti aku gak mbok turuti ngoten iki terus mak cumplung terusan kula terus makan kita iya kita iya berarti jenengan anang alhamdulillah anang nunggu itu harwan ya umur piro le Mbak Susi iki kian Mbak Dewi Mbak Dewi niku adalah 42
Kira Mbak Wi. Mboten ngertos kula. Supaya kula mah. Tuwek-tuwek meteng. Kapok uga ana 42. Ampun. Ngendikane ngoten tapi kula supaya 40 pinten. Saiki lek dabes. Lek jenengan pinten lah. Aku yo 40 telu metengku. Wis saniki berarti jenengan. Iya 46 meh. 40. Oh nggih, Rafa 3 tahun nggih. Heeh yo. 40. Apa berarti 42. Wis. Ora ndadek kae. Tuwek-tuwek meteng. Kok siki terus enten cerita lucu neh, Mas. Iki cerita tak critani. Heeh. Dewi niku senengane iki koyo jenengan. Rasane wong pinter ku. Wo. Wis ora mbet mbok dirasani. Ya Allah, Pak Jable teh ijek mandi sing ngoten malon kok. Lu sampe mawon ngrasani Din. Lah, pin dirasani pin. Ya Allah, Mbak Dwi piye kok tak potong nek iki piye, Mbak? Lah nggih ngoten terus. Muga-muga ya, Mbak. Amin. Niku bir salah tapi mau mengundurkan diri lho tapi. Lanang wedok lanang. Kok kuwi lanang. Amin. Kok rezekine ben kaya lek jamis. Amin. Biasanya sendang kapit pancuran ini mancur terus sih. Bukanku tak dungakno ya lanang. Tapi tenan ora mbok aku ditong papuk kuwi. Mboten napa-napa niki mboten tenan ditenan-tenano ya, Mas. Namine konten. Seneng ya. Syukur. Iya, alhamdulillah. Lah piye kejadiane enek piye apa neh? Lah niku kan senengane kan jalan-jalan kok jenengan to, Mas. Lah sedangkan bojone niku Om Toyo niku senengane resik-resik mawon. Enten sampah tunggal ngoten dijemput apa dijemput terus ngeten liburan niku kan Sabtu Minggu. Mbak Dewi ngeten, "Ya ayo ya, mumpung libur ya. Ora ketang ning brapo ya, ora tuku apa-apa, delok-delok tok ngene-ngene." Moh aku ape ning kuwi lho, Mat, nek ngarani apa Tegalindik niki? Taman Jati. Bingung ya, Taman Jati iki ndi digeroki wahana anu taman ngoten nggih, selakan Mbak Wi seneng niku dedak mendung talang niku tanahe niku. Nggih jati-jati tak ngoten niki ngresiki mak niku obong-obong ngoten. Kebahagiaan iki ngoten niku, tenan iki kok kosong ngoten. Kritis mak niku. Enten opo siti ngoten nggih dalan umpamine ngecombang dagaginan oleh Dian turu. Nggih ngoten niku pokoke mentoyo niku. Nah Om Toyo itu umurnya berapa? Om Toyo itu umurnya sami. Wong kacanya buatan buatan kalian Mbak Wi. 42 43. Ini apa-apa timbang somben tambahan somben. Makanya kok sering berduaan Pak Niku ya Allah. Oh sering berduaan ini mergo apa itu? Kan dia tinggal tugas Dewi ambil Pak Jeplak. Lek Pak Jeplak malah tukar. Ya tak kandang golek tukang dulu ini mau. Ya wis bener kowe. Jadi kan sing golek tukang kuwi. Tukang semen. Sing anake lanang njaluk tukang apa? Saking Jeporo. Uga tukang sing dinggo ngono ngelas tukang ngelas. Pake gak cocok. Yo ora, yo kok ora tukang semen. Iku ki ngono kok sudah graji di grinder terus dikek iseng lagi di challenge Selena Gomez babi wes tak tok no nenggok masjid ya wes ayo anak Ejini nih ijek kanggo deh suwe paling anak seminggu nih gak rong minggu wes mulai piye pak golek bojone Tini bener kowe pintu ngoten sangit lho piye le. Lah jare golek tukang semen digolekno karo bojone Tini teko ayuk to tak dudohno salah neh. Balik neh urusan detik. Lah jare apa tuh gak kulang tukang las. Malah neh bener kok. Bener dhewe. Bener dhewe. Teko omah kono dekne kokono. Senteng ngono. Wo, sampean.
Nah, wah, piye dem tu? Apa nengarani? Napa? Wah, Sontoloyo. Sontoloyo. Sodron, sodron, sodron. Bukan main. Nek Mbak Dewi ki pito, Mbak Dewi kata tinggal tugas terus kan arang. Ki kayak kumpulin lagi, wis. Umur segini wis kumpul karo keluarga pito dulu. Jadi titik kesenengane yo kuwi mau ditinggal tugas terus. Lah aku tugasku opo? Mureng-mureng. Mureng-mureng iku dados adsen, Mak. Lah aku yo sing kopior. Nonton iku jenengan mureng-mureng. Biasa saya cukup aja gumun kowe. Wis agak gumun aku dek kae kan pas lagi awal-awalan kan yo biyo. Rupane mureng-mureng aku langsung ayo Mas aku tak mulai. Gedek tenan pemirsa aku tahu ngono kuwi kae cuman kae tapi saiki wis oh semakin kesini sudah tahu. Jadi nah, kebahagiaan iki tukaran pemirsa pancen Mak ini. Seneng, seneng pancen. Tapi ya oh ngene. Numpak motor. Wah, kowe kok tak perkul. Numpak motor tak ngono. Kekerasan. Kowe ndang perkul aku ndang kowe tak bunuh ngene kowe. Ndang aku tak ngono-ngono. Sente. Numpak motor ki yel-yelan perkara se. Ora perkara apa-apa iki ya perkara nyek-nyekan kuwi. Bar bar yo ngono ki kono lho Pak tukange kae. Kemasuk. Mak iki tapi nek ora di ora ditanggepi karo Pak e malah lara ati. Mak iki tau cerita aku malah mungkin nek ndang tukaran iki seru malah ngono tertantang. Tapi nek Pak e ora nanggepi ora anu ngono iki jadi lara ati. Lara ati. Iya iya. Enek ora jajal kok menang ae ngono tak antemi. Ben mureng-mureng. Ngene iki sandal-sandal tak antemi nang sawri ya. Ngono iki aku seru warna. Kalek guru-guru pemirsa, pancen jenenge wong wedok ngono kuwi. Orang boleh guru-guru aja nek sing kurang. Nang tutuk nang kono. Nggih, Mane. Enten nyaripe. Wis. Oke.